menawi nitik saking agemanipun sanes kawula wonten ing Kadipaten Argopuro. Leres monggo dipun. Langkung prayugi monggo panjenengan dipun Sampun dipun keparengan. Sedulur ora teges aku tambuk lan jeneng sira ngono ora. Mapan lagi sepisan iki aku lan ketemu lan kowe. Nitik sanjang penganggonmu dudu wong saka Argopuro. Yen kowe duweni jeneng sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan dunung? Ditepungake aku Senopati Cundaka. Cundaka Kan saka ing Tanjungan. saka Tanjunganom. Saraka Senopati saka Tanjunganom. Uga saka Tanjunganom. Balik takon sapa kowe saat ini kan prajurit saka Suwana kiwae. Aku Suryodana. Pepatih saka Argopuro. Suryodana. Oh iki to sing jenenge Suryodana. Mapan beneran Kakak. Suryodana kang sawiji kae sapa? Israwungke aku putra ngayoman ana ing Argopuro. Sawiji kae Aku Waryaka. mrepeki ana ing Sonya Pringgana gawe apa? Kowe wanuh apa pancen ora wanuh? Kabeh iki wis dimangerteni dening Kanjeng Adipati Waringga. Kalamun wong saka Tanjunganom iki bakal gelar jajanan ning Argopuro nganti aku gelar sepapan ngirit bergataning prajurit mergo pengen bentengi negara Argopuro. Yen ngono wis krasa jroning ati Musakanda. Gini apa ora? Kabeh pancen aku pengin nungkulake ing dina iki mula kowe mrepeki papaning aku sing mapapake. Rak ya ngono to. Monggo dhisik. Mumpung durung akeh pangorbanan. Cabarke nggo numpemin menerangi wong saka Argopuro. Gampang temunggu nyabarke. Ndak rewangi aku deguduk ing Tanjunganom berarti aku pengin nungkulake praja sawutuhe manungkul ning Tanjunganom kabeh. Dadi kowe pengen blengket negara saka Argopuro. Lengket kabeh. Sira kuwi wong apa?
Ngapa? Musik kono. Oh. Balani. Sat. Sat dodo. Semen karet. Ini juga halus. Tabok meneng ae. Kamu. Ya podo ae. Ragi tak loro kabeh iki tak sing gedhe. Ngene wae lho. Sapa kowe? Bintang tamu. Ujeng tawa kowe.
dosa sih dosa. Sikil.
Aduh, dasku hancur, mataku mondel. Aduh, awakku tenes kabeh, aku kudanan. Dasku hancur. Aduh, diuncalno. Kaget sing ngisor kaget. Dasmu coblok diuncalno. Iki lho ning dhuwur wis. Ngisor. Ngisor iki lho sing tangan goblok. Aduh. Ngerti das protol ora elon-elon medeni sing nonton. Cuti Pak Bu, aku liwat. Aku liwat tak cuti. Aku liwat. Aduh. Yakin iki lara tenan. Udah semua sisih kiwa. Gurih gurih. Ayo gedang Bali, ayo. Selamat malam. Oh, cek. Ayo. Joget bareng. Oh, cek.
kok gugup menjogetem. Aku iki pendang ndelok ketoprak nang ketanggan, Dik. Kowe iku kok selak engko ora uman ngono. Elah, ketoprak apa? Ketoprak Wahyu Manggala ngono arek. Aku melu ya, Kang. Om, mangkat dhewe kowe. Wong udan. Walah, aku tak kenalan sik ya, Dik. Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rame tenan Dik bengi iki. Perkenalkan, nama saya Muncul. Kowe. Nama saya Endang. Ngene ku maju nendang maju ndang maju. Iya Kang, aku males. Kowe jahat. Wah, tak cipok kowe. Ya ngono kowe kok Kang. Ora apa-apa, Dik. Wes, rene. Ya, walah, ngene Dik, iki sowan nang desa Ketanggan, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati ngono. Acarane apa, Kang? Acarane sedekah bumi ngono wae. Ngono lho penting iku wah, nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Asik. Alah, udan Kang. Ora apa-apa udan dianggep anugerah ngono. Muga-muga udan iki kaya rezekine wong Ketanggan mili terus rino wengi amin Allahumma. Wah, sehat kabeh masyarakat Ketanggan amin Allahumma. Alhamdulillah, selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap amin. Edang ireng sak menyane lho. Wae. Suara apa wi? Bukan setan apa? Alhamdulillah diudane dina sewengi ra dadi apa ya, Dik. Penting iso mregawe ngono. Alhamdulillah. Yo, ayo mumpung iki wis bengi kok, Dik. Mumpung wis bengi wae, Kang. Yo lakone humor dawa. Ayo ngene kenalno ketoprak Wahyu Manggala iki ketoprak Elek Mogol asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye carane, Dik? Gampang, Kang. Langsung hubungi nomere Pak Mogol. Endi nomere? Nomere iki lho, Kang. 081. Wah, joget. 228. Oh, 128. Wah, 19. Waduh, nyonyer aku ora mau mbambung nih, Kang. Ora apa-apa, ayo bareng-bareng delok ketoprak ayo bengi ayo dijenan sik yo, Dik. Ora. Wah. WM Audio. WM Limited. RHS Video Shooting.
wis rampung seliramu nderekake pun Kakang ana ing pasanggrahan. Saderengipun matur, semdan saking kula pun juga maju panjenengan. Iya. Tak tampa ora liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana. Sanget anggit kula nampi mugi dadi saged matur. Heeh. Kang Mas Manggolo. Iya. Sedaya kewajiban kula anggenipun kula wentah kelawan para wanita menika boten wonten ingkang dadal. Sedaya sami ngestakaken dawuh Kang Mas. Bagus yen pancen kaya ngono. Pun Kakang nyuwun dilestarekke kaben tinulot kabeh para wanita ana ing pesanggrahan Sonya Pring. Ngaten iki. Sawetara penake nggone lungguh. Ngestakaken dawuh. Dumateng dika paman Pangeran Sepuh Danawilapa. Sang Manggala Yudha Sudi. Ngantos dika kula rawuhaken wonten ing pesanggrahan. Badhe kula ajak tetimbangan sambut kalian utusan dalem Sinuwun Prabu Lesanpura. Esting arah negari Tanjung Anom kedah saged mbrengket kathahing para kadipaten kalebet Kadipaten Hargapura. Nanging sampun sawetawis kula utusan dhumateng Senopati Caraka sarta Cundaka. Ewa semanten dereng wonten pekabaran menapa paman Pangeran Sepuh Danawilapa sampun pikantuk parta. Sang Manggala Yudha Sudi. Paman Pangeran Sepuh Danawilapa kados pundi? Pancen kabeh iki ora sisip marang apa dadi ngendikamu. Ih, Nyatane bareng ing Praja Tanjung Anom ndarbeni Senopati Agung Geng Pengan ora liya jeneng sira. ih, Nyatane wis makaping-kaping Praja Tanjung Anom lan jajar. Iki kabeh wis bisa kelakon negara cilik-cilik iki wis dadi anggahan ing Praja Tanjung Anom. mekaten iki. Ya mung pungkasan iki ana ing Kadipaten Hargapura. Ing Kamoko ing Praja Tanjung Anom iki ora ndarbeni kekarepan kepengin ngejeki utawa ngelar jajan ing Hargapura. Nggih. Ning ewa semono Adipati Hargapura dheweke ing kono duweni panyokrabawa yen to ing Praja Tanjung Anom iki bakal ngejeki ning Hargapura Mekaten. kanthi ndadekake sulaya perang. Lah iki ya sing dijaluk wae ing kene Praja Tanjung Anom iki bisa ngalahake ana ing prajurit ing Kadipaten Hargapura. Awit kula nyuwun Senopati Caraka Sabdo Katibalan. gawe geter ana ing pesanggrahan sakwise lungguh keng satata napas sirawa senggam banjur aku mundhut palapuranira purwa madya wusanane kepiye Caraka. Keparang matur Sang Manggala. Jumbuh dawuh penjare kala semanten kula paring kedah jagi pepit wonten ing tepis iripun Sonya Pringgo. Iya. Tiang-tiang senging Hargapura gecak perang pepuntun peperangan. Mangapun dalu. Kepiye? Kapeksa prajurit wonten ing Sonya Pringgo Tanjung Anom kula nduraken malah Senopati Cundaka gugur wonten satreng palagan. Cundaka gugur. Tetelo wong-wong saka Kadipaten Hargapura ora kena sinangga gampang. Kanthi kuwi Caraka sarta ndika paman Pangeran Sepuh Sang Manggala Yudha kados dene kaki lani jaja kula
Pramila sawetawis titip pesanggrahan Surya Pringga. Kula piyambak ingkang badhe manggihi. Tak aturi sare. Sang Manggala nyuda Paman Pangeran Sepuh Dana Wilopo kados pundi? bab perkara iki aja nganti ben sira gusa-gusi. Senajan to ing kalungguhan iki antaraning Praja Tanjung Anom lawan Argapura lagi ngedeng-ngedenging perang. Saya-saya wis ngorbanake Senopati ing Tanjung Anom. Mekaten inggih. Ora teges wong tuwa ki ngiyas marang kasugiran ora. Sapa to Manggala Yuda Sudira? Bebasan. Nalika ing arep tanding lawan Godha Birawa kang katelah siluman naga ijo. Mongko kuwi kaksetenge. Linuwih sapa sing bisa ngasorake marang juting Godha nyatane bareng adu arep lawan sira Godha Birawa uga ing Ranagana. Kula ngertos. Lah iki mung sak perkara Adipati Ngargapura. Yen sira kang bakal mangsah yuda ngadepi kelawan Adipati Waryuda. Iki nempuh bebasan menang ora bakal kondang. Yen mengko sira kalah, saya bakal ndeder wirang. Nanging menawi kula mendel kemawon, kula kuwatir menawi tiyang kang Argapura badhe ngangsek wonten pesanggrahan Surya Pringga. Menawi boten lampah Kadipaten Argapura kabedah tertamtu mangke kula ingkang nampi duka saking ngersanipun Sinuhun Prabu Lesanpura. Ya. Ing kamangka saka kersaning Sang Prabu Lesanpura. Iki ora ngepenginake kepengin ngelar jajahan bedah ing Argapura. Nanging saka panyokra bawaning Adipati Waryuda ing Argapura dianggep yen Tanjung Anom iki bakal ngelar jajahan ing Argapura. Mekaten iki. Mula kanthi iki Sang Manggala Yuda Sudira Kados pundi paman? yen mung ngadepi prajurit utawa senopati Ngargapura aja keng sira pribadi keng Jumaah ngadepi Adipati Waryuda. Lajeng sinten ingkang kedah madhep yuda ing ngatasé Senopati Cundaka kemawon gugur ing medan laga? Ing Praja Tanjung Anom iki uga ndarbèni jago wiring kuning. Kang saben dina wis kulina diabar. Nanging durung nate diajokake jroning palagan. Utawa ing glanggang. Ayuda. Kula ngertos menapa ingkang dipun kersakaken Paman Pangeran Sepuh Dana Wilopo. Menawi ngaten, kula badhe miji Senopati Candrana lan Tosidana minangka raja Senopati Tanjung. Nah, kuwi luwih prayoga kaya ngono. Mula saka kuwi Sang Manggala Yuda Sudira Kados pundi? kajaba Tanjung Anom ndarbèni Senopati kang tengah Candrana lan Tosidana kalbu putramu pribadi Sutresna. Mangke rumiyin. Paman Pangeran Sepuh Dana Wilopo ngendika bilih anak kula Sutresna. Sutresna lareng keng kogong ketanggung kepama ora sida bebasane. Lareng keng tansah badal dawuh tiyang sepuh. Menapa prayogi
umpami dipun ajengaken wonten Ronanggana sepisan angka kalih Sutrisno lare taksih timbul anak kula namung setunggal Sutrisno menawi wonten menapa menapanipun Sutrisno lajeng sinten ingkang tanggel jawab rak ya kaya ngono to Nggih, Ibu mangke yen wonten menapa-menapanipun ingkang kecalan niku sinten nek nggih mesti kula to Nah. Paman. Sang Manggala Yudha Sudira kados pundi Paman ora susah dadak panjenengan iwas lan kuwatir. nggih Yen engko nganti ana beseting kuliting putramu Sutrisno. Gedene coklek balunge putramu Sutrisno. Nganti gedene temekane aku sing tanggung jawab. nggih kejawi menawi kados nanging kula wegah ketemu lan anak kula Sutrisno pramila sedaya kula barengaken dhateng dika paman Pangeran Sepuh Danawilata Yen Slira wis percaya kelawan wong tuwa, nggih mengko aku sing bakal paring dawuh kelawan putramu si Sutrisno. menawi kados ngaten boten teges kula nundung paman Pangeran Sepuh Danawilata saking pesanggrahan saya prikta panjenengan kula aturi rawuh wonten ing kasatriyan paring dawuh dhateng anak kula Sutrisno Iya, rene wis terang maca dawuh pangandiku. Aku bakal pokoe jawab. kados kados nderekaken Caraka Sabda katimbalan. aja wedi kangelan sisa-sisane prajurit ing tatu gegaman kabeh papan aku ning Pandusata Maesta Jawa.